Lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mboten ateges kula Cubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar pisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgandani. Raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya, mboten perkawis kula Cubriya jejagi iki mawon. Ya, kulup cah bagus. Panggraitaning atimu tan prabeda kaya rantamaning penggaling punwa ing Ndrawati. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasu tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Dori. Eneng apa? Penggeripun Kanjeng Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balungbang. Tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten, Oh Prabu. Mbaya wis sing lante panggraitan iki Gatotkaca pancen tak akoni. Yen kowe kuwi rejanjane tak ming golek pecendhok supaya ketok, ra ngono to? Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna mlampaten tindaking Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to, mangkat to. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ya wis nek penak nang kono wae ora usah melu-melu. Ampun ngaten kula badhe nderekaken Yati Wedi. Sing ati-ati Kakang Pati. Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Oh Kakang Prabu, piye? Kaget atiku bareng ora pangling iki rak patih sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal Mandura lah kok dadi malah ana sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kosik, Wara Sembadra, kosik. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin boyong nglawan kowe, ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjanipun Kakang saka negara Kyai Prabu Duryudana. Banget bombong, marem, seneng penggalihe. Merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kalawan sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan.
Mulake sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Nyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kandhila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang ngraka menika pitataning jalma unusaning sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sakmangke sateng sanggya para sata Kurawa. Arak ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Arak ngono to sampeyan ki ngmatke apa? Badrai. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ae seneng ora jeneng mokal, seneng. Bocahe wae isih cilik. Ka mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene para mak pyak-pyak ora. Mbah ya wis, gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Samane ku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke. Upune wae gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra. Kowe ben diderekke patih sing paman wontene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu. Lilanana tak gendonge. Tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa? Yo kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinembet-kembet. Dosa ngreknaning bab. Oh. Bener Nger Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik Patih Harya Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Lho. Ane ra lup kaya ngono. Anu. Oh, Durna. Nggih, mboten Nger, mboten. Kajeng kula menika supados melampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula apik. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawane anakku aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahé aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu. katututan
lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang tanpa sroba-sroba ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki sengit? Lho. Nendi papan nanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Walah dalah. Ngugu karepe dhewe. Tur dasare nika tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok Sata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarma ora mbalekke. Kakang Mbok Wara Sembadra ayu aja takon tak babati gamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para Sata kula tebak dadamune marganing patimu. Singolena prateng lalis karo marmo.
Gendak Sikara karo Bibi Wara Sembadra. Katon banget Bibi Wara Sembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke. Adikku Abimanyu ora mbok balekke. Pecahi sirahe. Waduh, kacau. Ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhingi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Wala Cembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Wala Cembadra lan anake ya kuwi Ci Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kurawa. Temen Gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik lak amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi iki Kiai CB. Lele nompange ndawu tabrak. Wesi mungso wesi asu anu ambiar sirahmu Jin. Kecelakaan kok le. Aku dadi bane montormu dadi angka 8. Jit. Gagaruta. Aduh. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Ono. Wah. Re kane. Re-re-rekane Gatotkaca niku apa kondange oli otot kakung kawat otot kawat balung niku satriya gawean Susuralaya kabeh awake diganti wesi. Iya. Otot kawat balung wesi susum gegala. Mripate saya kantha. Ampleng dasmu lho. Lha kula ngomong apa? Mripate Surya Kantha. Tangane linggis, drijine gunting. Heeh. Iya. Bokonge drim. Uyuhe wedang kopi. Terus re-rekane ajeng kula tandingi nganggo wesi padha wesi. Ha iya. CB. Kula gas mlaku 180. CB ki speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 ki speedometere sapa? Pun kula koroki. Oh. Karburatornya kula ganti stum.
malah alon. Ning rasa. Heeh. Banter, Pak. Pupupun kula incim Gatotkaca kula tabrase bae modar. Lah kok Gatotkaca. Kowe entuk buk. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono kok. Niki pecah. Plentonge diganti mripat sampean, Pon. Rek. Dadak di poh. Montor gak diusung iki lho. Nek ra wong digdaya ora bakal kelakon. Lah dalah. Piye iki nek nganti kadenake anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lalampanipun. Pamanarya wonten menapa? Kurawa bubar sar-saran mbok bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatotkaca ngamuk. Sumerep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra mlampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to, Pak Jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Pragoto. Wonten dawuh. Kawanen. Nggih. Aja mbok kowe nek dintine kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Gartoto tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-atos dikoyo. Anggro sesumbar Lindhu pumi kuncing kumaluduk kuntur ketuk lumembak penyukang kumambang Gatotkaca wonten timbalan Bu Setyaki wonten timbalan kok ora Bu sing ngakon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawilan. Gembelo sirahmu gleleng pacamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Sura coba, saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuwatos raos sing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng lan Parasata Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Prabu. Inggih menapa tindakipun boten sareng paduka Kanjeng Prabu nanging sareng Parasata Kurawa. Gatotkaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu. Nek luput piye? Apa ora mirang-mirangke karo awakmu dhewe? Niki. Paringipun Dewi Prabu Sembadra lan Abimanyu ra ketang sedhela. Mula Sembadra takon bareng lakune karo Parasata Kurawa dene aku nggendhong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ora nggendhong karo Abimanyu doh nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresna karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Prayudara mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Dhewe kedah wonten buktinipun.
Setyaki dawuh wonten buktinipun. Setyaki wonten dawuh. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padahal aku ora krungu ya. Kowe mbudheki wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang. Nggih pitados. Nek do percaya minggir. Ayo bali. Bali ning Gorowati rasa. Nggih ngestaken dawuh. Bali. Napa ngestaken dawuh. Setyaki bali. Nggih, kula badhe tenguk-tenguk wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iki ngestaken dawuh. Ayo do bali. Lho iki ngestaken dawuh kok. Ayo guys. Bolo Dewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira Pragoto wonten dawuh sak gedhagan iki aja cengengesan nggih mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh inggih. Barengipun Abimanyu wis mbok gendhong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupatipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Inggih. Kuwi menyang Walas. Terus kebarengipun kowe menyang Walas. Inggih. Sawise tekan Ngalas Pragoto wonten dawuh. Aku kuwi duwe pusaka ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka Pragoto. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa kowe. Minangka dadi patih Mandura Pragoto. Oh. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa. Parandening mangke Patih Pragoto datal wantun andhuwa keparengipun nggih Sanata Prabu Baladewa. Goreh orongeh penggali rekana Patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan anyan ingkang denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah semere saking ngajanganipun nata Mandura Prabu Baladewa. Lumampah manjing wana dupi wis tebih saking nata Mandura. Gero-gero penangise
Ora ana babar pisan. Lah kok dadi aku nen mula lakon sing kaya ngene lagu to. Karo kewajiban kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake. Gunane apa nggonmu dadi patih ora mastuti marang dawuhing Nalendra? Oh, Den. Kula mboten mentala. Den. Keris kon gorekke wrangka. Aku wis tanggap wrangkane ya Raden Abimanyu. Waduh. Ora bakal mentala. Sampeyan kula tinggal teng ngriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Pundi nggih kula cumadung dawuh. Oh, das pundi nggih. Lho, ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapak Durna. Jumbo kangenipun Bapak ing Sokalima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka. Lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap. Niku sasmitaning Nalendra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Mboten sampean kok seneng banget mergane napa? Amanu sama jeneng Sembadra mboten gadhahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem ora nggih? Lho. Niat. Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati sawaika ing diri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu nyenggol wong omah. Ayu elek ya ben. Nggih, nggih. Oh, Durna. Wonten dawuh. Paman Arya, wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah inggih, nggih, mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, pawan.
sak dulita mel. Lah iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingkang mraptu ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tampa. Ora liwat Kyai Nayantaka. Dara bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tampa. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Monggo sampeyan boten paring pangandikan teka Jawil kalih Semar. Tumunten kula derek prateng tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula Ora jenak nggon kula nggah ning ngasatriyan. Nalika dina ing kepungkur wanci nanggara kasih Sumitra nyumpen panjenengan nyumpena. iya Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyana-nyana. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa. Dumadan ora kanthi kanyana-nyana banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang rudatin Kyai Semar. Pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye? Siwa Nayantaka. Semareka den samureres eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sangger Punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana. Kendel sawetawis jibeg bebeke nggale pangandikanipun nggih Raden Sumitra. Ing cipta anggadhahe raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara Negeri Raden Abimanyu. Dadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana. Satemah kaget kadra wekasan sangga para Punakawan mangono pangudas wananing Kelurahan Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ora do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng sik, Mar. Iya, dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu, tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejegi linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa towet-towet. Ora ketok kaya swara bocah, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gek brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora do cengengesan kuwi. Aku durung ngerti brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya, wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Kyai Sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah alas to bengi-bengi iki aja do sembrono. Saya banter iki, Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga. Oh, sito. Iki ketoke bocah tenan iki.
Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan nih, Gong? Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kaenten swarane bocah. Bocah tenan kok, Den. Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, Jan. Sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye to? Braya tudu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, Jan. Bangsat iki wong. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang iki. Wah, wis dosa nglekepen ae tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, jan wis menungsa apa? Ponokawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titip periksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lha iki Kang Raka Ndara Abhimanyu. Oh. Bapak Mas. Jenengan
Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah ndara sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek iso mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus. Walah. Lah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Angkawijaya bul bokonge Semar. Jari ing semilak kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi. Oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nanging nggo sarung ki sing robok. Sarung cupet nggo sarungan. Den. Jenengan kok iki apa to kok terus-terus iki? Kok tas. Ah, nang ndi kok salah to aku. Bahasa sah metu wae. Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Kenging menapa, Den? Bocah niku kengraka niku sajake wis sawetara teng tengah alas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Laruta saking kutha Sanggara kulayan tandulusa amangku sang Tyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglatengahing wana nenggih menika ta warnane satya saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndotong-ndotong punang jabang bayi. Langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang ngaglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisiking samudra
putraning Kanjeng Ibu Andonawari. Aku Bambang Andanadewa. Bambang Andanadewa. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Raden Sumitra. Raden Sumitra. Iya. Ingkang mburi sapa? Aku Semar. Aku Gareng. Aku Petruk. Aku Bagong. Nuwun sewu, Den. Iya, Petruk piye? Peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal. Ngaten. Monggo Ndara Abimanyu keng Raka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing wonten namung Bambang Andanadewa niku. Mang takoni, napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, Dana. Lho. Dana Andanadewa. Ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andanadewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku. Muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungset. Ora pantes kowe urip ing alam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang. Gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Ben sisan wae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentul-mentul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong gak apa lho. Iki lho, ngisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagaring. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, keridane Andanadewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagaring. Lang-lang driya mangungkung.
Sumitra ngongasake kaprawiran nadyan lagi sedhe lho wae aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satria pinunjuling apa-apa mrut juling akerep nanging apa kira-kira kowe kuat nadai jemparinge Andana Dewa linepasake saka Gandhewa tumancep ana ing dadamu Rasirna margalayu judundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Yamuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumpama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas Abimanyu Kakang Mas sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah temancep nang gigire Ndara Abimanyu. Lutira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu Ndara Sumitra ning ngerti ya kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis seda. Dudutno panahe Bagong. Nek dudut gek dut ngono. Aja dientul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kon ora tekan ning pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas. Kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepunden.
Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wah Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa? Bature Ndara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora kowe manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salah bocah wingi sore digendhong dijak perang. Mangkel aku. Ndara Abimanyu seda. Ndara Abimanyu seda kena panahmu, Cok. Jan-jan, Cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Raden ya Raden. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo. Andana Dewa nyemplung segara. Coba si arek iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso langangi. Oh, kae malah wong sing tememan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepen aku. Lah senengane kowe iki aneh-aneh kok. Onjur maklung ora. Petro gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndara Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi! Wes! Kene ya cethek ndasmu kowe. Kowe njaluk pundi aku kowe. Aku sing aku ngombe tenan iki. Santai kok, santai. Wah, ora usah mbegan tenan, Tru. Wis gonggong ora di. Ora diklekarke ngene kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan to. Ya goleki Semar yo.
Dewa anakku cah bagus ya gene. Sawetawis tuwi dhateng dedharetan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun westani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun kadangipun lare menika nanging kenging lare menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalaking samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Kok jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Gek rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jam. Petroke ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Anter meneh. Piyayi kok kaya ngono lho. Jan wis. Kale ngententeke temenanan lho. Wela. Edan. Ya, Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra. Mangriyen. Kok nyebut Kang Putra menika? Aku Andana Warih. Andana Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Mbok ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andana Dewa. Sebabe kula caos prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Ngoten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, selin surup. Dadi perang, kok Kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andana Warih, wonten paring adhawu. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba kelawan Majaku Abimanyu. Manjinga kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Tru.
nek Ndara Janaka ki nempungke Andanawari karo Andanadewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu Sembada. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati ora cocok. Manuhara kuwi meneh. Oh, dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, kowe iki ya ngapa mbok kok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Ya. Merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit. Ya. Ya mung Si Adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan wa. Oh. Titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dawuh. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wow. Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu kula sampun lirwa kacarios Kakang Semar sumusul dhateng kula matur bilih Abimanyu pejah. Iya Koko Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate luhmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Ora Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek
Wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis pilek. Oh. Saya kira nek nangis bulu pilek. Oh, Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangis ana tanpa guna. Ya mong saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik, janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu awat-awatana Sendika. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika aduh harining Sunarkudara Mbadra ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbuhi marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Wis Sembadra ngapano ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra Gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak utung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Hei! Jagat dewa Bathara. Eneng sing wani, nggih ten nggih. Iya. Padake apa? Ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok.
melayu sipat kuping Petro nun Sembodra menyang endi bendaramu kula ceke teng taman negara Ngastina ning taman nggih pripun bendaramu aturana tindak mrene semang mriko pripun aja kok aja mengko ndak tempuk oh iya ding sadar aku lagian Ndara apa Petro mboten sang mlebet taman lah piye disusul garwane aku wis randi bojo lah Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga tanggung jawabe wong lanang kepiye nggih lah iya tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati nggih dipikir ya ngoten niku iya wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak oh nggih kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia tresna banget upama lho niki upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong gitu iya mung sampean niku kali kula wah Ndara Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong ora perlu ngeneng ora perlu ngateni popok kula sing ngateni popok kula sing kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake nggih mbane bagus terus iya ning Ndara Janaka niku tresna sampean karo sampean niku tresna banget Ndara Janaka asli nika bojo sing sing tresna karo wong wadon kowe mau omongan apa Petro boten omong napa-napa padake aku ora krungu Enggak teng rika enggak kelire kosong ora apa-apa Sembodra apa ayo bali nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik ora aku wis kleru ayo bali Sembodra wis kasih Pripun Sembodra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembodra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten Koko Prabu. Kula wis nyandang cara manten kula dijawabke karo Mbok Mbodra. Dijawabke karo Mbok Mbodra Prabu. Burisrawa. Kula usik nggih pun mboten kuat nika. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodra jane wis prapi negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina. Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembodra kula kepengin cawab karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe endi Janaka?
babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawi nyaosaken dhateng pun Sembada. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo, pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Siburisrawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan Warasubadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun priksa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Indrawati. Mula tinimbangane Warasubadra ki lara ati, timbangane Warasubadra ki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingkang saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat bengok-bengok ora. Deg-degan. Itu Petruk ngomong to, Mbak? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembada tak jaluk. Menawi mboten maringaken, rawuh-rawuh tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Werja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Masane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Eleke ora. Dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa-sapa arep dikalake, sapa arep dikalake. Apa rumahmu Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempuk ing Ngaradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar kowe. Anggepe apa? Lho ki Den mesakake. Niki Kang Raka. Kadang Werja. Mencla-mencele. Ana adine. Sopo? Iya. Mundur. Dara. Apa? Diluari. Ora sampekan aku. Ora sampekan. Oksigen apa piye? Hus. Ora kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah mati ya. Werkudara. Wah mala gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendhangi sakwenane dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati iki mau. Rasake kapok ora? Ya aku kapok. Pak Prabu dendi? Menapa Mas tasih badhe misaken Sembada lan Janaka? Ora.
Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho, Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu aku jaluk ngapura, aku jaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sirahmu kowe. Yang ajeng mlebet sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggih. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bumandolar mlebu dibukake. Mengke mateni wong mle. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura aku. Ngestake dawuh Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu tak gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus.